Mesir. Cara ning kene menawa jam setengah loro buat jam 1. Sayyidina Umar wis Amirul Mukminin wis kondang wong kondang. Apa mlaku-mlaku. Mbok dicegat mbek Khawla ning dalan. Dicegat tuh diomongi nganti meh wektu dhuwur entek pasar entek. Wong pirang-pirang jam. Sampai penderek Umar iku mbok jenengan kan ngire. Terus dari Umar, "Awa ta'lamu hadhi kirah iki sapa?" Iki ku wong sing sami asota rabbus samawati. Ayasma'uhu rabbul izzah wala yasma'uha Umar. Berarti ayasma'uha rabbul izzah wala yasma'uha Umar. Pangeran domeli wis didengar apa meneh aku. Umpama aku ora wedi salat dhuwur kodok tak rungokno nganti ndlowet terus. Dicekel-cek, Pak. Khitamun aku teh dicekel-cek. Duomongi, wong ngomong apa ya ora jelas wong itu. Iku nganti wektu dhuwur mentek. Wah, asar mentek pokoke tak ora dhuwur asar. Lha terus pengawali Umar pas pamrese iku usulken mire mawon. Kowe ngerti iki sapa? Iki Khawla. Sing ketika protes yasmauha rabbul izzah. Ayasmauha rabbul izzah wala yasmauha Umar. Aku iku sapa pengiran. Umpama aku ora wedi kodhoke dhuwur nek ngomong sak kesel ya. Lagi sebenarnya saya tak jak bareng-bareng apa ngadepi hisap. Saya tak fatih saya terus Khawla. Sebenarnya nak neng hisap bareng apa? Khawla hidun mau sing top top. Petarung-petarung ni. Oh Umar top top iso ngabat setan era wani. Sing iso ngalah no yo. Ini saya fatih saya no. Khususan dah hadrati sayyidina sahabiyah Khawla binti Salab. Apa yudhafiwa anni ini semoga-moga sok ben gelem bela aku terus Al-Fatihah. Kok tenangan gitu. Jebule bojomu ya sering mati. Tapi apapun itu wong wedok direputasi membantah Kanjeng Nabi. Nabi kekasih Allah dilapor oleh Allah. Aduh. Ayo macam contohnya ayo. Elek gak ngangkat. Lo elek sholat orang gak ngangkat. Wong ki sholat umume wong nak. Wis wong hiper lah wong lagi sujud kan ora kepikiran. Iki pas sujud. Nah ora ayo orang ngangkat ane. Kowe krungu kabar bojomu lagi suci ya tenang ah. Mulane Imam Suyuti pertama anaha kanat hasanatal jismi. Oh, nah itu bantai loh Mas, top tenan, Pak. Ana kesebana apa bun rokok bareng mamak, Pak. Iku perlawanan terhadap malaikat. Nak bapak ku ketok dijak bun rokok, disentak malaikat malaikat ku ta wis. Ya, sampeyan nak ning tubir neraka bareng apa? Mamak, Pak. Wah, lek kowe ora rasane mikir blojo ning donya ngene iki. Enak wis salah sithik apa mbok lebokno neraka. Kowe ora rasane ning donya mikir blojo, mikir tagihan wis tuntas. Lho, malaikat-malaikat top Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dibantah mrene trimo. Malaikat. Emang sama malaikat-malaikat luwih top dibanding Kanjeng Nabi. Yo ora tetep paling top iku wae. Dibantah. Ya sok bareng iki Mas. Nak ning ya ya nak pinggirin rokok bareng mak-mak sok. Bareng iki lho. Bareng sok. Kok sama langsung mibir mbus warga ngene iki tinggal lawar mak-mak. Enak le. Sing di kertu swarga kan Habib terus ngapal-apal Quran iki. Sing ngapal Quran ikhlas tapi itu. Sajane mubalig ya mlebu Mas. Gak mungkin wong nyampe no agamanya Allah. Dhisik mubalig ku sakral. Dhisik jer sakral banget. Saya kira sakral ngono. Asu temen apa? Asu teh tenan. Jadi qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi. Terus batas taki. Mulai dan riwayat itu mulai. Yo ngomongnya yo ning pangeran yo cerita weteng cerita entek-entek iso sae. Saenake dhewe sae. Wong wedo. Sak uni-uni. Akhirnya Allah ngatur nafis turuti itu repot. Nenggone napa niku surat Mumtahinah. Nek jowo menapa? Mumtahanah. Mumtahanah.
Kalau nu mari kakean maca kitab dadi kadang kitab iku sing wekok ya akeh. Mesti sing pekok kon muni muntah ana gak gelem-gelem tenan. Muntahin. Mergo nabi iku sing ngetes, wong wedoke sing di uto kates. Muntahin berarti kates. Ya padha mujadilah iku mergo sing bantah. Master besar. Ulama sempo kok ya. Muhammad tenan Mas ganti jeneng resmi. Hindu niku dia anak jenenge iku Khandullah. Sing terkenal iku Khandullah. Melok perang Badar mati. Apa? Hindu niku bojone Abi Sufyan. Bareng dekne Islam dibiat Nabi ning Gunung Sofa. Kan biate kan apa ala ala syirikna billahi sa'a wa la yasrikna wa la yasrina wa la yaqtulna auladahunna. He para wedok jegeman mateni anakmu. Ku langsung ngaduk itu. Ya Rasulullah iku kurang ngarah ya. Nak robena hum sigharan wa qaltal tumuhum kibaron ya. Nak cilik tak rumat gedhe pateni balamu ya mergo nek. Iya, maksudnya aku nek mbok kandhani ra oleh mateni anak. Nak ngrumat iya gedhe pateni balamu. Nabi Yusuf anti hindun kuwi hindun. Terus langsung. Nah, aku hindun. Wanyan bojone tokoh. Yang ngunyah-ngunyah semua, terkenal itu, Hamzah itu dibiat lho, dibiat masuk Islam, dibiat lho, sakral-sakralnya acara ngomel tetep Rabbaina hum sigharan wa qataltumuhum kibara Umar guyu-guyu dong semua yang ngadepi itu top pokoknya pengeran sih, labrak ya sebenarnya anda pikirin rokok ya mesti malaikat-malaik diomel gak ada rasanya urip, gak ada rasanya mikir apa wajah, kebutuhan, enak, salah sidik kok apa no, rokok wah, malaikat-malaik udah mikir gitu ya jadi biat mas, biat itu wajah nyomasi ketika ada wala yaktulna Allah. Terus terus nene wala yakti nabi buhtan yaftarin nek ku apik mlane ora ana nasab apik koyo nasab kures. Hindun rak bojone sinten? Niku tiange nggih sakral, mboten nate zina. Mlane ketika nabi ngendikan aja geman zina. Sing ngene kok wala yakti napa? Nebeti Mas wala yakti nabi buhtan niku kinayatun napa ibaratun anis zina. Awatas nil khurrah ya Rasulullah, iku wong suku kures. Mosok wong merdeka kok zina maksudnya itu suku-suku kures itu diadat ukuran kehormatan uang buatan zina mulanya ini tak kok awatas nil khurrah mulanya Sayyidina Utsman itu nak ngentikan fawawah mazana itu fi jahiliyatin wala islamin aku itu uang sing zaman jahiliyah yora zina zaman islam yora zina mulanya madhe atus tiba berjanji nak madah keluargane nabi tarakus sifa hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi dadi keluarga besar nabi tarakus sifa mereka diadat meninggalkan zina falam yusibhum aruhu maka adnya sifa itu tidak pernah terjadi di keluarga besar nabi min adami wa ila abihi wa ummi ane kena apa suku kures kok dipilih Allah ana kultur-kultur sing elegan termasuk wong kafir Quraisy piyambak iku adate ning bab iki apik banget. Ratrimo apik-apik banget. Ketika nabi mulai aneh-aneh dadi nabi, cara mereka kan aneh-aneh. Dan wong aneh-aneh iku ana sing dijaluk, napa? Mulane terus jare wong kafir-kafir piye? Mat kowe ana aneh-aneh, kepen wong paling sugih, jamak nalaka amwalan, fatakuna aksara amwalil arq. Fatakuna aksara amwalan. Terus ketika anak kowe aneh-aneh kepen wong wedok, kowe seneng sapa? Tak jaluk no neng keluarga ni zawas naga. Ku wabir watu zawas naga. Orang no seng tak booking no orang no. Iya, seng buat senengi sopo. Tak parana ni keluarga ni zawas naga. Iku nunjuk no wong kura surah kepikiran seneng wedok terus di booking. Yolomolomo wong kura sampai muni nak kue aneh-aneh kepen suge. Kita uruna terus dua tak kayak no kue. Fataku nak sarah ambalan. Kue wong paling suge. Terus terakhir sing rodok sengak. Nak pancen kowe mergo error tak obatno. Tapi apapun iku kan sing jadi pelajaran kan ketika anak wong mulai anak-anak iku cara wong Arab lah iku ya padha wong Jawa ngrenane iku kakean karep. Lah iku nak kowe kepengin seneng cah wedok tak kandakno keluargane. Terus zawasna kah. Terus tak kawekno kowe.
Iku mlane ora ana ngelep nabi pinter kaya ulama. Mlane terus dibak nak ngelep nabi di antarane iku apa tarakus sifaha falam yusibhum aruhu. Nah, barokah ora ana perzinahan mas nasab ku terus terdeteksi ya, jelas. Mlane iso disebut Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim ngene-ngene mergo gak bingung no, bar. Jelas. Nah, mlane ketika Hindun dibiat wala yakti nabi buhtane niku takokne nyemase. Nek omong sing apik, sing kepikiran zina iku sapa? Padahal wong Ansor dibiat nabi wah ki menang kok. Padahal lagi kenal nabi pisan ning gone Sik Bumi nak ketemu pertama dibiat menang. Lha iku bar perang masa lalu ni Hindun ku tau macam-macam ning Uhud mestine kan takut ketemu nabi. Tetep ngomel. Mestinya kan paling gawat dia ni nasi. Umbi masa lalu. Tapi komplain ya masuk. Ya, anakku alhamdulillah bojo mudo cerewet. Alhamdulillah. Sanggup ae biduane Hindun. Utawa kaya khawlah apa? Fatihah khawlah. Masyur. Cara ning kene menawa jam setengah loro buat jam siji. Sayyidina Umar wis Amirul Mukminin wis kondang mengkondang. Apa mlaku-mlaku. Mbok dicegat mbek khola ning dalan. Dicegat tuh diomongi nganti meh wektu dhuwur entek pasar entek. Wong kurang-kurang jam. Sampai penderek Umar iku mbok jenengan kan ngire. Terus dari Umar, "Awa ta'lamu hadhihi roh iki sapa?" Iki ku wong sing sami asota rabbu samawati. Ayasma'uhu rabbul izzah wa la yasma'uha Umar. Berarti ayasma'uha rabbul izzah wa la yasma'uha Umar. Pangeran domeli wis didengar apa meneh aku. Umpama aku ora wedi salat dhuwur kok tak rungokno nganti ndlowet terus. Dicekel-cek, Mas. Khitamun aku teh dicekel-cek. Duomongi, mbok ngomong apa ya ora jelas wong itu. Iku nganti wektu dhuwur mentek. Mbok asar mentek pokoke tak ora dhuwur asar. Terus pengawali Umar pas pamrese iku usul kan mire mawon. Kowe ngerti iki sapa? Iki khaulah. Sing ketika protes yasmauha rabbul izzah. Ayasmauha rabbul izzah wala yasmauha Umar. Aku iku sapa pengiran. Umpama aku ora wedi kodhok dhuwur nek ngomong sak kesel wis. Lha iku sebenarnya tak jak bareng-bareng ape ngadepi hisab. Wae nak wae kae terus kaulah. Coba nak ning hisab bareng apa? Kaulah hidun kok sing tetep. Petarung-petarung ya. Umar top-top iso ngabet setan ora wani. Sing iso ngalahno ya. Ini wae Fatihah ini khususan dah hadrati sayyidina sahabiyah Khawlah binti Salab. Apa yudhafi'uha anni ini semoga sok ben gelembelo aku terus Al-Fatihah. Kok tenangan itu jebule bojomu ya sering mati malah dadi apa Sayyidina Umar paling wandani ini duk ndi-ndi wis mesti dinasehati duk ndi-ndi dadi amir mukminin sing apik ngene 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 padar mongko ngembaro sira ing kufar yahudu hale padha dulurung sapa kufar fi batilim dan batile kufar waya labulan dolanan sapa kufar fi dunya om ing dalem donyane kufar hatta yulaku sigo metu sapa kufar ya om ing dinane kufar ala dirupane yaum yu aduna kang den ancam sapa kufar fi ing dalem yaum diancam ala dzaba ing digawe adab bahwa yaum yaumul kiamat. Bahwa Allah Ta'ala iku Allah didat dua kang telati fi sama iku ilahun iku pangeran. Imam Suyuti wis butuh iku ngendikan fitah kikil hamzaten fi sama ilahun kan wonten hamzah kalih to Imam Suran. I hamzah sama kalian hamzah napa? Ilah. Wa iskotir ulan iku gurno sing pertama berarti damel mamtu da fi sama ilahun napa fi sama wa tasila lan asil hamzah kate swara ya kalya waya e makbut uta Allah iku nang langit ya disembah ning bumi ya disembah wa fil ardi ya ilah. Maksudnya Imam Suyuti sudah sampai uang salaman nong ini. Pangeran itu sopo neng langit jono pangeran ini neng bumi yo orang pangeran kafir kue. Bucak kok raja orang Arab. Wah dia kue tirai kue kue. Khawatirnya buat ini pangeran itu sopo neng langit jono pangeran. Orang nubak bucak. Maksudnya pangeran itu zat sing neng langit jadi sembah neng bumi.
disembah. Mulane iki kudu mbok maknani makbud. Engko nek maknani pangeran, wani pangeran yo kacau ya. Pangeran ku sapa? Ning langit yo ana. Pangeran ning bumi. Oh, bocah ora Jawa ora Arab, ora oleh maknani ngene ora oleh. Napa? Wa walladzi fis sama' ilahun. Allah ku sapa? Zat sing ning langit yo. Disembah ning bumi yo. Yang jelas nak ni langit awak rajid dal, nak ni bumi sing didal dal atas nama Allah Subhanahu. Oh, nak ibu bapa. Nak senang Allah kudu senang kiai, maksudnya senang dene. Oh, nak ya, cukuman ni kau harus. Nak senang Allah kudu senang. Sebarang orang sing usul ni, kalau kita senang kiai, tapi buatan jenengan kecewa. Kalau pun gak ada kiai sing tak senengi, tapi buatan jenengan langsung kecewa. Maksudnya udah ini, aduk jujur ya, nak kena seneng Allah, ya kudu seneng aku, mereka Allah aku sakit ya. Buktinya nak sakit, nanti ini ada keimangan usul. Wafil adi yang dalam bumi ya ilahun disembah, wakulun menadurven. Utai sabin-sabin menadurven, muta'alikun ta'aluk, bimaklan korobak dahu kang sause kulin. Jadi wahuwa makbudun disama, ya wahuwa makbudun. Siti kadang yang gue jermat jerur jari dorof umpanyan ya wadah wong fi apa? Malah ini senang ini ngundang polemik ayo fi sama itu jermat jerur apa dorof? Jermat jerur tapi fi itu dorof tak jermat jerur dorof wong fi malah ini menimilah dorfen apa? Oh ini Imam Siti padahal jenisnya dorof itu mansup mergo nakdir fi lagi mat jerur ah mana kok geger mesti cara ini diloroyo mana kok bahwa dia Allah al-Hakimu dat sing bijak fitat biri khalki indah mengatur makhluk Allah al-Alimu terdat sing birsa bima sholihmin klan maslahat-maslahati ibad wa tabarukalan moho berkah eh ta'adumat kisih moho agung sama Allah di dat lahu kang kutuhi radi emulku sama wadil arti jadi sering diwajah bahwa dia yakin Allah tabarok tambah hari, tambah baik, tambah maksudnya ngerti hubungannya kita dengan Allah moho berkah maknanya barokah maknanya kan ziyadatul khair selalu hubungan dengan kita itu tambah hari, tambah baik terus kita yakin. Lah anak sampean takok, lah Allah kan gak rubah, Gus. Allah ora rubah, tapi nasibmu kan tetep tambah apik. Misalnya ngene lho. Kowe dhek cilik kan duitmu 1 juta. 2 juta wis suwagi. Saiki rezekimu tambah suwe, tambah akeh, tambah sithik. Tambah akeh. Lah wong ora iso syukur cara berpikir entek e, Mas. Saiki ngene cara kowe dadi malaikat Mikael. Reputasinya malaikat Mikael ngurangi rezekimu tak nambah kan nambah saiki beras yang mbok pangan gek cilik mbek saiki tuwa wae ganti tak akeh job tuwa berarti ku tambah untuk rezeki tak tambah kurang tambah entuk dadi ku muni tambah kurang wis utek wong ora iso syukur pekelek yo tetep tambah ilmu yo padha kowe dhisik iku yo mau ngaji alif ba ta sa suwe-suwe ngaji mabadik suwe-suwe gowo jalalain kita kancang-kancang ini gosowi memang itu gosowi berarti ilmu tambah tak kurang tambah meskipun raro isine sowi kan roh nak ning dunia ada kitab jenenge sowi itu maju tak mundur maju yo iso gue kamuflase sawang-sawang ini salim itu maju tak mundur maju paham gak? Terus ngono wae pokoke hubungane tambah hari tambah baik. Padha salat yo ngono. Kegek cilik salat lagi ping pira? Akeh ndi salatmu dhisik wis saiki. Akeh saiki. Berarti sujud tem akeh ndi wis saiki. Lah klirumu maksiate yo kok akeh saiki. Klirumu iku nang kono. Reputasimu ora tok atok. Maksiate lah yo. Mu goblokmu ning kono tok. Ah mesti ini yang tambah akeh itu toate keliru mana yang ada wata baru kalian mau berkata agumat saya mau berkah sop Allah tidak lahu kami tetap ke diladi mulku sama wa titik kerajaan di pera-pera langit wal ardilan bumi wa ma bina huma sebiye-biye ku iku kawulannya Allah subhanahu wa ta'ala ananem iku yang mereka dikersana Allah ta'ala berarti ananem ku ayatun min ayatillah ya kudu sing syukur mulanya cara hikam nak metu jadabe nak ngedikan ora peduli mek masa lalu ne. Wis ora penting kabeh jare. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Semua yang ada saya ini semuanya baik. Piye-piye asal usile ono mergo jenengan. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat wa ilaika. Lagi sing kowe ora kuat tu wa ilaika. Wa ilaika semua perilaku saya ini menuju jenengan. Nah kowe kan menuju jatera donya
Sadu nasi tok utek. Mestine lanang tenan dadi kawulane Allah roju ilaika. Ilaika iku koyo ngene iki aku ngaji ben wong seneng Quran. Ora penting ketak di aku ora ora penting. Penting ke seneng Quran sowan nang jare kula ketemu Nabi wong seneng nang Kanjeng Nabi seneng Quran. Penting ke seneng aku ora makhluk ora penting. Tapi kan terus dadekno wong seneng pangeran. Ilahi kaifala tasunu ahwali wa bika qomat wa ilaika. Iku sing larang wa ilaika. Cara sulam taufik fihi wa ilaihi wa lahu wa fihi sing bingung mawon. Sampai kiai ini abang rusuk, abang bingung. Dari Habib Abdul bin Husain bin Tohir, kabeh karanganku iku, kabeh iku lahu krono. Wa wa fihi yudmi Allah wa ilaihi lan marik Allah wa lahu lan krono. Jadi, kesih rujuk ini apa wa fihi wa lahu kan dua ya. Wa bangsa iku jadi ngarangnya yudmi Allah sing iso ngarang ya krono pertolongannya Allah. Terus kabeh diarahno ben kabeh ku menuju Allah. Iso jenenge wis. Lah iku enak iso ngono sebab tabarakal ladzi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wa indaulan iku ngersane Allah ilmu saati utawi ngerti kiamat. Hanya Allah piambak sing pirsa kapan kiamat mata takum. Kapan jumeneng apa sawa ilahi lam nang Allah sarasan yurjauna dibalekno sapa wong akeh bilya wa ta ilan tak turjaun. Dadi ana sing maca yurjaun bilya ana sing maca turjaun. Wala yamliku lan ora miliki sapa ladina wong akeh yatuna kang nyembah sapa ladina abuduna tek nyembah sapa ladina il kufar min duni sang liyane wa syafaat ing syafaat di ahadin. Mulane kowe kudu yakin syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku binasil Quran. Rasulullah, para nabi, para ulama, para wali so nyafaati binasil Quran. Mergo Allah ngendikan semuanya ndak bisa mensyafaati illa man syahida bil haq. Napa illa lah nabi ras kedar syahida bil haq ya syahida bil haq ya jaa bil haq yo aqomal haqqo sing mendirikan kebenaran. Jadi kabeh ora iso nyafati illa man syahida bil haq. Aqala la ilaha illallah. Malah enak kan syaratnya muk gampang. Wahum te wong akeh ya lamun sing larang yo ngomong yo paham no. Wahum ya lamun iki pengganti kata fa'lam annahu ngerti bi kulubihi ma ing perkara saitu kang iseni sewang akeh kan bi alsinati. Wahum Isa wa Uzair wal malaika. Bainahum yasfauna lil mukminin. Wala ini sa'alta. Wis kudu yakin wae syafaat iku ana, piye-piye ana istisna. Lah gunane apa wong gawe istisna nek kali itu tidak nyata? Misalnya ngaten, ja'al qaumu illa Zaidan. Gunanya apa kalau Zaid itu enggak datang? Sampai diomongi illa Zaidan berarti ada mustasna sing nyata napa? Bahwa itu enggak hadir atau lam yaji'il qaumu misalnya illa Zaidun atau illa Zaidan berarti ya mustasna itu nyata. Lah nek ora nyata kan Allah kurang penggawean. Mosok gawe mustasna kemudian itu tidak nyata. Abalene nah yo ning dinggon nganti istisna iku nyata napa? Nyata. Dadi misale kados ning ngene Quran mangdalladzi yasha'u indahu. Kalau izin Allah di syafaat itu ndak ada, Allah ndak butuh istisna. Siapa sih yang bisa nyafaati tanpa izin Allah? Lho nek iku ora terjadi berarti ora perlu ana penjelasan istisna. Paham ya? Lah nganti ana istisna berarti mustasna itu nyata, nyata adanya napa? Nah berarti semua syafaat itu tidak ada kecuali illa man syahida bil haq. Itu nyata napa? Karena kalau enggak nyata itu berarti jadi kalam sing lagho, sing ora ana gunane. Iku sing dalil nyata masalah napa? Syafaat. Selain ana hadis-hadis sing sharihah, sing sahihah sing nunjukno wonten napa? Syafaat. Tapi misalnya kok kowe takok dalile Quran ngene iki siji mangdal ladzi yasha'u indahu illa bi'idzni. Kan gak mungkin ana istisna illa bi'idzni kemudian itu tidak nyata. Tidak nyata atau tidak terjadi. Terus gunane apa dibakas illa napa? Bi'idzni. Tugale niki gunane apa dibakas seperti wala yamliku ladzina du'una min duni syafa'ata illa man syahida bil haq. Wala in lamu qasamin. Ya tapi sebetulnya segini surat nafsir maaf. Wakam mimmalakin fissamawati la tuhni syafa'atuhum se'an illa mimba'di ayya'zanallah lima yasha'u wa yardoh. Itu kan jelas ada istisna. Dan para malaikat pun tidak bisa nyafa'ati kecuali pada orang yang diberi izin Allah. Nah itu kan tidak mungkin kalau tidak terjadi kemudian dibakas ada istisna. Paham ya? Jadi nanti ada istisna itu mergo terjadi. Ada pengecualian itu ya bahasan fakta, apa bahasan fakta, bukan bahasan pengandaian. Mulane sampeyan wis yakin iso ya madzhab sanad ahli sunnah napa wal jamaah. Karo dene nyakini syafaat itu kan penak. Kowe mlebu neraka terus bayangno disyafaati kanjeng Nabi kan penak, barang penak kok kowe ora gelem. Mulane cara aku wong ngingkari syafaat itu cah bentuk. Lho syafaat itu kan
kon yakin barang sing nguntungno kuwe kok iso ora gelem utekem lho. Utekem lho. Error lho. Syafaat iku ra manane kuwe sing pendosa. Iku di syafaat. Lho kok gak yakin? Kok ape temasan ning rokok gak ono sing nulungi? Nak temasan jape, kecemplung tenan. Yo, nak mantese go sawi temasan mosok. Go sawi ngalor kidul kok. Cemplung, sakit sawine no. Lah yo wong kon yakin barang sing untung no, kok gak gelem. Wong arek tenan, asli tenan lho. Di syafaat itu amuk kon yakin nak wong mlebu neraka iso disyafaati Rasulullah. Ning masan nak amalem kurang, poinem kurang iso disyafaati yen ana. Tiga ipoi. Aku yo di Kanjeng Nabi kangelan yo didelegasekno ning ulama-ulama ning wali. Mulane kula setuju ya Mas. Ulama aulia nyafaati kula setujune ora kok mensetarakan wali dan ulama pada nabi mboten, mboten ndak mungkin. Ben nabi ku mboten repot. Kan iyalah buta panitia ngene-ngene daripada repot. Ya misalnya saya hak sing ngaji selalu disuruh sambu. Lah bareng aku selalu urusane to hak timbang nganggur. Wes. Oke. Iya toh? Iya, ngok neng akhirnya jok kaos khusus apa? Iya, panitia apa? Panitia syafaat. Ya cara Abul Qasim al-Junaidi sampai Aziz Abdul Ustam ini ketemu wong sing gak yakin ada syafaat. Walain syafa' Allah jami'a man fil ardi. Umpama Allah nyafaat yang sak dunia itu kaya Allah jupuk kobdotan minturok. Lha wong sak dunia itu mau kaya Nabi Adam tok itu tahu diringkes mau fidhari Adam. Wong sak donya sing milyatan iku dhisik ora tau mau didakok ning dori mau sak uprit. Ya kok kowe kok sing bingung sak milyat iki oleh jupuki wong Bojonegoro bariku wong Tasik bariku wong In. Wong kowe ora pangeran kok bayangno kekuasaane. Lha nek awu nyafaate itu kali ngene saiki ke bayangno Adam iku mau sitok calon makhluk sak donya mau dikumpulno figuri. Iku ora sak cip sak prit ngono to. Jadi kue yang pola ini. Yo gampang nak awak pegawai kue jadi no sitok. Cara ukurannya is nano, cara 0,0 koma. Ucara tu ngaji kecangkeman. Ini mau kebetulan nyentuh apa cara we? Wenteng. Jadi kalau yakin syafaatul ulama walau ya, gue bin nabi gue gak melok repot. Ya sih ada nabi. Ngaji jalan, kemarin aku takut pengen cara bini, aku sing buta sawi, nopo sing jebra. Jape paling ya, pokok sing teko apa. Yang tahu malaikat hasud, ya radis itu joni pengiran. Tapi buatan malaikat Jibril, yang hasud, malaikat awamul malah. Kan pengiran ngutus malaikat, sopo ngini majlis ngaji sepura. Lah malaikat iki yono sing hasud. Bareng apa di sepura, yono wong rono gulik ikan cani. Mbak HP ini digawa, apa-apa utang, raro, pokoknya orang niat ngaji apa. Lah sak jenis sing jenis iki ra disepuro ora go sawi ra go jalalan mung golek kancane. Golek HP mung golek utangan ra rong. Nyatane sing malaikat sing iki Gusti tapi ada di antara mereka datang ndak ingin ngaji. Tapi nyatane pangeran humul julasa layas qabihim jalisuhum. Sebagian riwayat humul qaumu. Dan nek teng riwayat Bukhari itu humul julasa layas qabihim jalisuhum. Pokoke aku wis matur jare pangeran, titahku sing teko ning majelis iku tak sepuro. Termasuk sing mau awur lungguh tok senajan ora niat ngaji. Lah nek ngono kan jembrok sawi jalalen. Waduh. Garuk kabeh. La yasqa bihim. Kemalaikat sing awam mas iku ya usil. Mulane jari Imam Qurtubi, Imam Qurtubi sing ngarang tafsir Qurtubi. Malaikat iku ana akeh sing saksiyah papan atas iku mbek pangeranu tunduke pol kok Jibril Mikail. Tapi nek awamul malaikat wis kadang komplain ya jare. Mergo nyatane dadi ataj alufia mayusitu fi ku awamul malaikat. Lu malaikat kok duwe komplain ndekne opo ya kepengin dadi presiden. Apa ya ndekne kepengin dadi gubernur. Ketika Adam diangkat dadi khalifah kok ndekne sing ora trimo. Apa ndekne gelem go stop map ngalor ngidul terus ngantor apel. Terus seragam. Terus diawasi KPK apa gelem. Ngono bareng manusia diangkat dari khalifah dari piye atas alufiha wa yusidu. Lah iku awamul malaikat. Dari Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi aku nak muni malaikat ana sing usil ku yo ana, tapi iki awamul malaikat. Pangeran gak kersa jawab, kowe ku ora apa jawab terus.
ini alamu malah. Lagi sing kowe peringatan. Ketika Nabi Adam disahno dadi khalifah, ukurane iku pinter, wa alama Adam al asma. Lagi sing kowe kudu hati-hati. Dadi ora saleh tapi ukuran pertama iku pinter. Jadi ning bab pemimpin niku ukuran pertama iku pinter sih. Mergo ketika Allah ngangkat Adam dadi khalifah, iku sing ditunjulno iku wa alama Adam al asma. Pinter. Soleh itu syarat nomor loro telu tapi pinter sih. Anak soleh sih ra pinter ruwet. Ruwet. Iya. Jadi kowe nek kepen ra dikhasuti malaikat kudu pinter. Kowe syaratnya wa alama Adamal asma. Terus malaikat ditese yo. Mergo pangeran dhewe pinter. Tak tes urusan soleh, sak soleh-soleh manusa mek malaikat yo tuntas. Ngundhe nek ra tau ning kafir atau weanan. Rata umur Bali delok ning laut. Lah cara ukurane Nabi Adam soleh, malaikat yo. Lah kula nate maksiat nopo? Tapi nak maca buku. Bani Adam Quran diwolak-walik. Omek is. Waca kabeh. Menawa urusan ilmu wah Bani Adam top. Ilmu sira pentinge diwaca. Ora ana tangen-angen pangeran wah apik tenan Bani Adam yo. Aku nangis tenan maca Quran iku. Untunge ukurane gak kesolehan. Ndahne cangkeme malaikat nek ukurane napa? Kesolehan. Sing jenis iki lho awamul malaikat lho. Ora Jibril lho ya. Nek Jibril apian mboten. Dadi Imam Qurtubi sanging senenge malaikat Jibril. Iki ora malaikat akabirul malaikat. Dadi aja mbok sangka iki malaikat sing koyo Jibril Mikail, tapi awamul malaikat. Lan akhire ana sing kena sanksi koyo Harut napa? Marut. Jadi iki malaikat sing iso kena sanksi sing ijek. Yesus ra karu-karuan kan akhire sing Harut. Marut. Ya wis ra masuk urat karet akhire sing. Mulane ngaji penting ngaji. Mulane kula niku kan janggal lho malaikat tu jare ra tau protes pangeran ning cerita iki kok protes. Dari Imam Qurtubi iku awamul malaikat.